ngaturaken tokoh ringgit dumateng Mas Dalang Yusuf Ansor mekaten. Muni mekaten ingkang saged kita keraken mriki atas manipun ingkang sepuhaken wonten padhekuan. Nyuwun pangapunten Mbak Beli anggen matur lan ngaturaken kathah atur bab ingkang boten pas. Lan sing saking tata paguran sastra lan basa saestu mriki kula nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Wedal kita kunduraken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaaturaken matur nuwun wonten karsanipun Bapak Dukuh Padukuhan Lampar Dwiartono ingkang sampun kepareng ngaturaken adicara ingkang angka kalih atur pambagiarja sugeng rawuh. Dinanggung kala wau sampun dipun pasrahaken tokoh wayang Wisanggeni. Karana ing dalu semangke badhe kababar satunggiling lampahan Wisanggeni gugat. Pramila saking menika dumateng ngarsanipun Mas Dalang kita sumanggaaken mrih adicara pagelaran ringgit Purwa Sedalu Natas menika saged gayeng saged dados rena wonten ngarsanipun warga masyarakat Padukuhan Nglampar. Bapak Ibu saking lenggah ingkang kula hormati linangkung rombongan Mas Dalang, sumangga adicara kita tutup kanthi pandonga. Istingarah pandonga kita ing dalu menika saged anumusi adicara dalu menika pinanggih wilujeng purwa madya ngantos ing wusananipun. Kanthi miderek tata cara lan kapitadosan kita piyambak-piyambak kula kita dherekaken tetungga kula semanggaaken. Cekap kula inggih nindakaken cecibahan mesti kemawon wonten atur pinangglepat kula nyuwun agunging samudra pangaksami nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
sembah miring ulun kapurga risang amor bengrat meringsahanan ingkang meringkanan sihing tasih meweh poka kang sawagung pasiring telahan yumangkanan mamuju hengwang ing ilahi awit namastu namasidem aum awit namastu silat miring jiwang jagat karono siraning tondo kawisisaning bisana sono sinangung langit wilopo estu mas sih lestantun lampahe bodho jinanturu tutur katira turu tulatan miring Raden Waradya minursita upama premeng niskara karantedya tumiyin jaman purwa mangke tekap wasananing gupita pinarti tameng loko tamung renggeng pralambang matumpa-tumpa marma panggunggung sang murweng kata segebyar dumadining wayang purwa purwakaning kandha linarik runtuting basa dongeng kuna ngemusu rasa yen ninarasaya karaos mulat sarira ngrasa wani wuruhing diri rasa rumangsa angrumangsani nirjalma ngilukaca jarweh wis rinakota ing carita ala becik wis gumelar jroning pakeliran ya kuwi sejatine amriksani pagelaran inggit purwa Surya Candra Ndaru miyang Kartika pinubut rating kawasa sahari ratri angit dribawana purwa teking duksina gilir kemanti teman dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad dedungulan pangkartu mangkar kaya sinirambun kaya jawah pating krembyah dadi panjanging kutu-kutu walang atoga buron wana miyang buron toya dadi branakan tanpa wicalan padang trawan sinari sagiwang retnawi ingkang ngarsa amerbawani jagat munggo ing jagat witantuk mungup-mungup munggo ing kalingan ukir abang merngangah lamun kaeksi ayah dilat-dilato bumi saya dangu sumurup sanggiwang ngaraka katon semeblak kanan kiri ning abang esmu jenar kaberbawan sinari sanggiwang basanta tanem tuwa katon ijo royo-royo amangku gunung ingkang biru moyo-moyo pucuking gunung iki melan kendanu kasilring Prabanjana lenggat-lenggut nganti kaya gunung Makutha Mega tanah wis dangu soleh kamu dasi dene luarsa ngupaya buka garap Tegal sawahe anglu kursi lur datan ana pedote siram bisa sendonan sesindenan
mikul garulukuni anggiring raja kayane sawenehna pirembagan Samarawangi. Sang Hyang Arpa saya dangu saya inggil katon sinaring jagat wis katon melok dunung ing kiblat papat lor kidul wetan kulon. Sinaring jagat kang saya menyebut yada rebut teja rebut kekuwung randene data wonten ingkang amadani kekuwung ing praja ing Astina ya ing Gajahaya ya ing Liman Benawi ya ing Kuru Janggala. Puninggi garis 100 tanan kali 1000 jangkep tinega krana garing Astina dumadi saking pulo-pulo bebanjaran. Sinasapan kaya Benawi tinampi ombak samudra binanglangun kang tanpa wagut pegating maninggal kapantok uruting Cakrawala waneh-waneh cakring pepisik sawaneh kina ping jurang cara kina pungguwa serong kinarya susuing peksi lawet lan sarang burung. Wonten ugi pasisiran Tersasana Jembar kebeganing pasir gemelaring garis pinggir panentruwuh angrembuyu nuju-nuju karang kitri roe-roe roning klopo bumi subur wasitan mawur sadengah tinandur kartu mangkar kaweryan dadi gunung-gunung bebanjaran ngrangsang langit lenggak-lenggok lambahe tuwin mijil saking sendang-sendang wening tirtani iline punara para lainipun tinampi waduk binondong-bendong kinarya angli sawah yang petegalan Nara Kesma. Pategalan uga pala wijing kang rembuyu godhongan yambi kowe nganti kaya manglung-manglung wit-witani. Pala kemendhem, pala kesimpar, pala gemantung sadyotan kuciwa cinawi. Tukulan kang maweksa rasaning diri. Ingon-ingon aja kaya pitiwen sansaya ngrembaka lamun yang aglaring mangunan. Lamun wanci saurap surya samya mulih marang kandhange dhewe-dhewe. Tatarana carane kandhang nganggo kirancing palang laput tebih saking tindak Durjana Tuti. Samya sak yeksa kapyak luring nusa bangsa tuwin negaring Astina. Ngono kok ngimbangi gunung, anggung renaksa mleh Rastari. Urun tumurun ratu merasa dadi urek-urekaning lingkungan. Langkung-langkung lamun to tinaliti sampun samet ing sesanggeman. Sepen saking tindak sansaya sinansaya wada winada. Ananing mung sinamatan daya dinayan. Sawiji-wiji semapan sedaten jejibahan kang pinuji temah mawujud manunggaling cipta rasa karsa ambabar karya. Kenging binasake negaring Astina nalika semana lagi mansik marang jaman sono. Panjang kunjung pasir pamukura jinawi gembari pakarta tata raharja. Dasar guru kang kejaba padang jagati dhuwur kuse turta adukun carane turta kasusu ning manca praja. Lah sinten to wau? Ingkang asta pusarane ngadil praja. Praja ing Astina. Punangira den ucapna dasa namane Sanata dasarane 10. Nama wis mestani jejuluk Sang Nata Prabu Duryudana, ya Prabu Suryudana, ya Sang Kurupati, ya Jakapitana, ya Prabu Jayapitana. Nalendra pepakuning bumi inggih nganggo ngajejegaken kautaman risa juga lenggah madaning dampar kencana. Binayang bayang Sang Janing Prabu Hapsari kawis tingal pepak hander sagung kang semewa. Yayaroping samudring dedaratan wiwadatan kantun wiswaning Sang Hyang tetungguling praja ing Astina. Miwah Sang Janing para kadang kang sampun ketingal sowan. Anenggih menika ta wernane Pateng Plasa Jenar, Pateng Negaring Astina satu ing Plasa Jenar. Miwah pandhita ing Sukalima ingkang ketingal ngagem gagaya ning prayat ning kiwuh. Menika tuwanane pandhita ing Sukalima nenggih Sang Tapa Begawan Durna, ya Sang Kumbayana, ya Baratwaja putra. Risa juga lenggah wonten ing praja Astina. Dataleng kantun lenggahipun Pateng Plasa Jenar. Nenggih Sang Rikyanapati Hari Sengkuni, ya Arya Suman, ya Raden Trigantalpati. Sang Tapa Begawan Durna mengkelaken pinunggahipun nata ngawungga Sang Narmati karana Basusena. Miwah mengkeraken pinunggahipun kadang nata Pangeran Pati Negari ing Astina negeri Sang Raden Arya Kartowarma. Datan kantun ugi pisawanipun pandhita enggal wonten negari Astina inggih menika ta Sang Begawan Manik Maninten. Pandhita kaliyan kabur kanginan kendhang kebaraten ing ngendi papan dununge ya ing kono. Asal mulane ing Jawi ante remlabar Sang Janing para nayaka samya ganteng masisiran jejel riyel rapat bebet bibit para sesatetupan dengkul datan poselo labet sakathah ing marase bae Jawi amruta kenduru runtek umbul-umbul kiterangan dalu yayah monteng mangsa labu payu megar menti jamur barat ing bangsa rendeng tumbang ngarang apa jati ngarang mangsa katiga parentingal tidhem jinemadaning pasewakan negaring Astina. Daten kudu datan kang obasan menurut datan mampang kapiyar sumeng swarang ing Pradangga mewah panglik ing Waranggana sigra murwani pantikan
Dadoku mangguing jin mandika Sang Nata Prabu Duryudana ingkang dereng kababaring lesan. Mas ngopeng langit Sretenan neng pasewakan pun
maneka warna Pak Puspeteng Udyono Miang Pancrah Sarwa Rokma Ranggeng Manik Narawata Obro prabanyo kang sumirat nyaring tetsa lelewaran pergi lase sering raditku wimbo kekanta mrek Tiupeng Maruta Mando separan mangambar kungas Anjrah ingkang puspita rum asiling samirana mrek Sekar katung ngas kandhanya
artaning driya Dewang Sukmana mangadili nuwi ana sasmentaning sun jagat wasisaning Bathara Paman Pati Arya Singguni ayo dadiake kaget pengliru si Paman Pati diri sira ingsun pijon ngersane manira Paman Pati Arya Singguni Paman Arya Suman kawula nok ninggih nyawa-nyawa jimat sesembahan kula angger anak Prabu Duryudana sakalangkung kaget sotane nggali penggalipun ingkang bopeng kepatian ing Jawi sanget kuwatos sing manah pindurun salamba pinanjering alun-alun kumitira caruk maras anging sareng wonten ngarsa paduka anak Prabu Duryudana kawula tebih saking raos kemarasan nggih anak Prabu kawula nuk inggih Paman Arya kula niki kadiparaken si pamajira ingsun percaya menawa dadi batal wakil ingsun Pranata tata rakite kawarajan prata diagi aturna kelawan panjenengan ingsun samendang aja nganti kengkarempin inggih Kir menawi paduka ndangu bab tata rakite kamrajan tartentu sadotan badhe nguji wani para kawula sami sak yek seka kapti akare luhuring nusa bangsa tuwin negari Ngastina mendhaipun para prajurit ingkang boten kendhat anggenipun sami geladen olah kridaning perang sawanci-wanci praja paduka katemping parang muka tartentu boten badhe anggepuk kanca paduka Gusti kula ingkang sinuwun anak Prabu Duryudana nggih anak Prabu Jaka Pitana ingkang bopeng kepatian remuk kasawarna putung sumangga kabandhemna kawula nuk inggih gawe bombong penggali ingsun kang dadi aturira Paman Arya ora liwat pakaring kekutama tintakno wae selawase urip kula nun inggih Kir menapa ingkang sampun paduka dawuhaken pareng badhe kula candhingga jimat namung dereng lan sasampunipun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sandhap pepada paduka angger anak Prabu Duryudana anak Prabu Jaka Pitana kula tampi kari dawuh sami-sami miwah bombong penggali Paman Arya mboten langkung kaskecan ingkang langkung prayogi lenggajeng antika Kanjeng Paman Pati Arya Singguni wonten Purjing Astina kawula nun inggih sampun boten krang payogi nggih anak Prabu Nur mangki Bapa Purbanturna sarawujing antika Bapa Jaka Lima ingkang putra Duryudana ngaturaken asung pasekan para krami Tuwin Pambagya Raharja mugi tansah kunjung parangsa sing antika Bapa Purbanturna Jaka Lima Purban Oh astaka swala sila pertapa sumarante hawala kamana kula punit gantel buntuting selikur kula nun inggih anak Prabu sakalangkung bombong bilawanipun manahipun ingkang Bapak ing Sakalima dinten samrika tupi kula tampi timbang paduka anak Prabu Duryudana anak Prabu Jaka Pitana wonten praja negari Ngastina. Oh inggih Ger, wilujeng pisowan kula. Raharja niskala tebih saking rupita sekara kala. Anggen kula sowan ngabiyantur mangsa jeng andika anak Prabu Duryudana. Asung pudya pangastawa sampun ingkang Bapa tampi kari bombong rasim kalih. Mboten langkung ingkang Bapa ngaturaken salam taklim kula mugi tansah kunjung mangsa jeng andika anak Prabu Duryudana Ger, anak Prabu Jaka Pitana. Lho niki Purban kula tampi kari bombong raos sing kali mboten langkung kaskecan ingkang langkung prayogi kajeng atika wah sampun mboten krang payogi beswanipun ingkang Bapa ing Sakalima wonten madyaning datulya praja negari Ngastina menika Ger kula petir Kakang Prabu Karna sarawujing antika ingkang rayipun Duryudana ngaturaken asung putya pangastu Kakang Prabu jagat masaning Bathara layap loro jagat kula nun inggih Yayi sakalangkung bombong bilawanipun manahipun ingkang raka ing awangga dinten samenika dupi kula tampi timbalan paduka Yayi Prabu Duryudana Yayi Prabu Jaka Pitana asung pudya pangesta sampun ingkang raka tampi karya bombong raos sing penggalih boten langkung namung salam taklim kula mugi tansah kunjung marangsa jeng andika Yayi Prabu Duryudana Yayi Prabu Jaka Pitana loro niki kula tampi karya bombong raos sing penggalih boten langkung kaskecan ingkang langkung prayogi kajeng atika Kakang Prabu Karna Basusena kula nun inggih sampun boten krang payogi
Putri Dimas Kartomarmo sasowani siadya ngersanipun Kakang padha raja sapraptamu Dimas Kartomarmo katengipun Kakang tansah piring kawidatan ing sambikala sowan kula sinuwun tebih saking rubeda kemareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk sandapu padha paduka Gusti kula Sang Nata sinuwun Prabu Duryudana pengayoman kula wonten Madyapada Koko Prabu Jaka Pitana ya Dimas Kartomarmo tak tampa siatur bekti lawan pun Kakang ora pengestune pun Kakang bae tampanana banun sampun kula mundhan dados jimat paribe ndayanun kasantosan badhe kula candhinggo jimat paribe ndayanun kasantosan tatane barisanipun wadyapura ingkang padha gantung sibu aja nganti ingkang padha sara manuk jeri senedya babarake wigatring pasewakan sinuwun kula ingkang paduka dawuhaken badhe kula estu padha dawuh paduka Gusti kula ingkang sinuwun banun mriki lumangi pupu berban manik maninten sarawujeng adika ingkang putra pun Duryudana ngaturaken aseng pasegan monokrami tuwin pambagya raharja mugi tansah wilujeng raharja rawuh panjenengan wonten ing Praja Ngastina mriku pupu Begawan manik maninten Mas Rama sidam sikaring bawana langgeng winadalah iya nggih anak Prabu Jaka Pitana Slamet pisawanipun bapa ngersaning anak Prabu Jaka Pitana ya anak Prabu Duryudana dina iki ana ing pasewakan negara ing Ngastina. Pudya pangastawa wis pun bapa tampa karya bombong penggalihipun bapa. Ora liwat pangestuku wae tampanana ya nggih anak Prabu. Kula tampi ya karya bombong raos sing penggalih. Mboten langkung kaskecan ingkang langkung merayu Kajeng Antika. Iya kaya wis ora kurang kepenak. Sang penemban manik maninten kula ngaturaken sembah. Ya patih sengkuni tak tampa pangestuku tampanana ya Te. Kula pundi? Oh, Begawan manik maninten sembahku tampanan ya. Wala dalah Begawan Durna. Kowe ora basa, kowe ora nyembah karo aku. Oh, ngene ya, ngene. Neng negara Ngastina sing dadi pendhita luwih dhisik Begawan Durna tinimbang kowe. Kowe iki nang kene ming wong neneka, kowe iki nang kene wong anyar. Mbah, dadi aja ngarep aku tata krama karo kowe. Aja ngarep aku duwe nunggangku karo kowe. Mergo tinemune tuwa aku nang kene. Neng negara Ngastina ki lek teka luwih dhisik Begawan Durna timbang Begawan manik maninten. Ya wis sak karepmu kono. Ora apa-apa. Sing baku arep ngayomi aku arep ngayomi karo anak Prabu Duryudana. Sakarepmu, ora dadi ngapa? Ora dadi ngapa? Ternyatane kowe ya duwe pemenang tumrap negara Ngastina. Ternyatane kowe saiki wis dadi kawula Ngastina. Purba Durna. Wonten dawuh. Sameneika sampun kula pesthekaken. Rikala semanten sampun kula kukuhaken. Pupu Begawan manik maninten menika. Ingkang dados pujangga wonten negari Ngastina. Waduh. Lajeng kula pripun, Ger? Jengandika ugi tetep dados pujangga wonten negari Ngastina nanging sameneika benten kalenggahan langkung wikatos Begawan manik maninten timbang jengandika Pupur Bandurna. Syukur kowe turun pangkat, Kang. Ora apa-apa, turun pangkat ora apa-apa, penting gajine tetep. Iya. Ora apa-apa, wong aku ya arang-arang mlebu. Aku arang-arang mangkat. Iya sak karepmu. Nggih anak Prabu kula nuwun sewu. Sak mangke damel kaget sotane nggale ingkang bapa ing kepatihan dene dinten sak menika jengandika anak Prabu Duryudana ngawontenaken pasewakan ageng wonten Datulaya Praja negari Ngastina nggih wonten pirembagan menapa menawi kepareng tumenten kawedhara ing kathah nanging menawi wadi tumraping para kawula miwah kadang sentana awi kula dherekaken manjing telenging kedaton mapan catur netra kaliyan ingkang bapa ing kepatihan nggih anak Prabu. Oh nggih anak Prabu. Samangke wonten dawuh menapa wonten wikados wonten candika ngamontenaken pasewakan ageng bene kelawan ingkang sampun. Oh. Samangke kula aturi paring dawuh ingkang tetela menggah menapa wikatosipun ingkang cetha. Ingkang bapa sekol menedya nganglungaken jangga nilingaken karana mastuti sabda tama paduka anak Prabu Duryudana nggih anak Prabu. Pamanarya Wonten dawuh Puberban. Nggih, wonten dawuh. Bapa Begawan manik maninten. Ana dawuh menapa nggih anak Prabu? Saestu wonten ing mriki kula ngawontenaken pasewakan mriku.
namung badhe ngrembab babagan layang ingkang sampun kula tampi 3 hari kapengker. Jengandika nampi layang saking sinten? Nampi nawala saking sinten? Mboten sanes kejawi ambung. Iki menika anak kuling Tresila Geni. Atmajanipun Yayi Arjuna iki menika pun Bambang Wisanggeni. Surasaning nawala piyambakipun nyuwun kundur wangsul supados Garing Astina dipun kunduraken wangsul dhumateng panguwasaning para Pandhawa. Awit piyambakipun rumaos piyambakipun ksatria ingkang dugal kewarisan boten saged pikul dhuwur mendhem jero kaliyan tiyang sepuh. Iki namung saged sarana kados mekaten kemawon. Serananipun Wisanggeni saged mboktekaken tiyang sepuhipun. Paman, bawa durung mruput dene bubukan paning-paninten. Saestu kula ngawontenaken pasewakan wonten ing mriki menika namung badhe ngrembak bab perkawis menika. Napa kula kedah maringke negara Ngastina? Napa kula kedah ngekahi negara Ngastina? Awit malawi kula samangke boten maringaken negari Ngastina dhumateng panguwasanipun Wisanggeni. Tartentu maling samangke ingkang putra kawontenanipun miwasaking para kawula. Tartentu boten badhe kanten-kantenan kawontenanipun Pamandarya Bapadurna menapa dene bubub kawan manik-maninten Lengleng ramyang ningkang triya Leriwang Candra katawangan sumu ing das katuredan ngemut kabar saning rujit raming iyama nahu kekuwungan yang wisisa kula nuwun sewu nggih anak Prabu. Kaget penggalih kula sareng kula tampi dawuh jengandika bilih panjenengan nampi nawala saking Wisanggeni. Bilih Wisanggeni nyuwun kundur wangsul negari Ngastina. Kula nuwun sewu. Kumesar manah kula nek sing njaluk bali negara Ngastina kuwi Werkudara isih gampang dipenggak. Nanging yen wis Wisanggeni njaluk bali negara Ngastina menika kula nuwun sewu. Wisanggeni menika satra ingkang dugal kewarisan. Watak mantunipun Wisanggeni menika lempeng jejeg kadidene Tugu Sinungkarta. Menawi daring kasembatan menapa ingkang den gayuh tartentu dereng mandheg anggenipun Ngupadi utawi Budidaya. Lan ing sakmangke menawi mboten kasembatan Wisanggeni nyuwun wangsul negari Ngastina, lak nggih malah mboten kanten-kantenan to kahanane nggih anak Prabu. Mlengkeng saking menika menawi iguh pamrayogi kula lho niki. Iguh pratikel kula negara Ngastina diparingke mawon kalih Wisanggeni. Pun boten napa-napa diparingke mawon bab perkawis kawula Ngastina miwah para Kurawa badhe gesang teng pundi pun nggo mbedah negara sanes mawon. Luwih becik golek negara liya nggo mukti tinimbang ning Ngastina iki mengko ngasi ora diwenehke karo Wisanggeni ndak kedarang-darang kanane lelakone malah ketuyung-tuyung. Merga pancen Wisanggeni menika watak wantune glelenge ra jamak-jamak. Bocah nika mbline ra jamak-jamak.
mengkene ngasih kelakon Kurawa ditutuki ya meng nek ditutuki diwirang-wirangke karo Wisanggeni malah samangke jengandika anak Prabu Duryudana miwah para kawula ingkang badhe kewirangan. Oh leres-leres niku. Leres ngendikane Adipati Hari Sengguni. Menawi turut atulku dipun paringaken mawon, pun demi keselamatanipun para Kurawa. Demikian kagem serana gesang anggenipun para Kurawa isih kepengin sehat ya bedah negara liya wae negara Ngastina diwehke karo Wisanggeni. Niku atur kula. Niku nek miturut kula ngaten niku. Nek kula nuwun sewu. Mbok bilih jengandika mboten badhe maringaken wujuding negari Ngastina menika dumateng men Wisanggeni. Inggih menika kersa panjenengan. Ning kula mundur saking Nayaka Praja Pujaka negari Ngastina. Kula resign. Kula mboten melu-melu melih. Mbah, awit kula ngertos iki kok Wisanggeni mesti bakal gawe rusuh kana negara Ngastina. Ora mang sawang to ngger mang tingali mang titeni. Delong kasih kemengko rak si Wisanggeni teka rene. Biasane sekaro Antasena. Biasane Wisanggeni teka rene mesti kingko nanjehke. Mesti mriko samangke nanjehke. Nggih. Kepiye sida diwehke apa ora? Nek diwehke matur nuwun, wonten ora diwehke ya kepiye carane kudu diwehke. Nek ora tetep ora gelem menehke bakal ngamuk punggung surat Antanen Bayana Wikara. Niku mesti watak-wantune Wisanggeni ngoten niku. Mbojo gawe ukara to Kang. Weh ora. Wong nyatane Wisanggeni kuwi wis bola-bali ngono kuwi. Nek ndi Wisanggeni mesti arep njaluk apa-apa mesti kudu keturutan. Ora ono ceritane Wisanggeni kok. Njaluk ora keturutan terus ora ngamuk, terus meneng wae iki ora. Oh, Wisanggeni mesti nesu-nesu. Wisanggeni mesti ngamuk-ngamuk, ngajar saknene wong. Anak Prabu Jaka Pitana wonten dawuh bobot kawan manik maninten. Engko sik to. Dipetung aja mung waton maringke negara. Wisanggeni kuwi ora duwe wewenang tumrap Praja Ngastina sebab negara Ngastina kuwi darbeke para Pandhawa. Ning atase Wisanggeni iki ming bayi wingi sore kok arep njaluk bali negara Ngastina mosok ya arep diwehne. Nuwun sewu anak Prabu Jaka Pitana ki ndak sengguh Nalendra sing jirih getih wedi mati. Masa to mung kalah karo bayi wingi sore. Wong sak negara kok kalah karo bayi wingi sore, dipetung dhisik aja ngasih mengko anak Prabu Duryudana maringke negara Ngastina karo Wisanggeni nggih anak Prabu. Ratune Ratu Tama Patelinu Anayaka Tiasraharja Anegare becik-becik Randene tatan mangkin palyasing kala bantu mewah bangkit oh beta kang arebati sekebiar katariku lek ngono to wau idemadaning pasewakan negari Ngastina nalika semanten jenggeger kaya tugu Sinungkarta tugu papan Sinungkarta mapanggon papan renggo nalika semanten datanmu batatanmu sik nonteng Ngastina nganti kaya pratimu golek kencana kasar gagan jaba piyak ngarsa tangkeping punika pasiban bono amuk apa to kang dadi darunane ora ana macan apa gajengking medhon saka wantilan kejawi amung sawanipun satru ing Dresila Geni mewah satru ing Randu Kumbala Sang Bambang Wisanggeni mewah Sang Bambang Antasena ora peper-pepeh minggah madaring Datulaya wantun miyasang ing Muraseba mangono pangudas paraning Dya Kancana Daya piyak-piyak njaluk dalan
sinong mati sinong mati cakat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ana ana bali lumatamrek kanggang aweta dedenjeng-denjengan jagat dewa Bathara Pamandarya pripun nggih nembe kemawon dirasani lha kok wis teka lah trak tenan to ngalamat negara Ngastina kelakon dibedah karo cah cilik kaya ngene. Timbali nggih menawa pancen badhe nanjihke bab nawala sing pun diaturke kalian panjenengan. Pamandarya kanggo sekeca. Inggih. Anak anongane Ndita bocah mursid iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa jemu kandheng ning pangucap ning kabar dadi pakarti. Anakku cah bagus wisanggeni sasopan pun kesaning pun padha raja sak praptamu wisanggeni Pamujine Pakde Duryudana Siwa Ngastina pangestune slamet di ora ana alangan sewiji apa adoh saka rubeda cinaketna ing yuwana mula kowe iki menengo sik to Kang ora wis ngono aku ngaturke basaku katura ya Dik sembahku tamanen iya cah bagus ngaturke bekti karo wong tuwa ora liwat pangestune wong tuwa wae tampanono ya wa tak tampa gawe gedene atiku prayogakno ya kaya wis ora kurang kepenak Antasena padha slamet berkah pangestune Siwa Duryudana slamet tekaku De ana ing Praja Ngastina sembahku basaku tampanan ya De Pakde Duryudana iya cah bagus Antasena tak tampa pangestuku wae tampanana heeh De tak gegem dadekake jimat prayogano kaya wis ora kurang kepenak oh putuku wisanggeni putuku Antasena cah bagus cah pinter padha raja sak praptamu nggih putuku Simbah Durna slamet tekaku Mbah antuk berkah pamujine Simbah Durna ya mung aku ngaturke sembahku tampanen ya Mbah tak tampa pengestuku tampanan ya nggih wisanggeni tak gegem dadekke jimat Antasena padha slamet to Le selamat Mbah ora ana alangan apa-apa ya ming iki mau ning dalan rodaku do mlaku kabeh nek rodane ora mlaku teneh mandeg Antasena iya ora tekan kene selamat selamat Mbah sembahku tampanen tak tambah pengestuku ya tak gegem dadekke jimat lah si Mbak Putri nanti kowe iki kok nekone pisane aneh ora lho aku kangen suwe ora sowan ning Sukalima ki aku ki kangen nyacahke Kalanjana Mbah Putri. Hus. Aja ngawur-ngawur kowe Antasena. Ngajar ngono kae widodari. Iya widodari. Ning aku senengku nek tak jak mubeng ning desa Karang Pradisan ngono kae terus tak sewake 5.000 rong ubengan. Aku entuk duit iso tak nggo tuku udut. Pancen kowe cah gleleng ora tenan. Gleleng ora macam-macam mak iki jenengane ora. Wis anggeni Antasena padha raja sak praptamu. Pakde Karna ya
Slamet tekaku, Dik. Siwa ngawangga, basaku tampanan ya wa. Iya, tak gegem. Tak tampa lan pangestuku tampanana. Tak gegem dadeke jimat. Antasena padha slamet. Berkah pamujine Pak Dewarna Karna. Karna. Wo Pak Di Karna. Iya. Kleru kaya. Slamet pangestumu wa. Anu Di, sembahku tampanan ya Di. Ya Antasena tak tampa pangestuku tampanana. Tak gegem nganti ngulumut. Iya. Prayogakno kaya ora kurang kepenak. Wayah Mas Wisanggeni padha kanthi raharja nggih. Simbah Patih Sengkuni slamet tekaku, Mbah. Basaku tampanana nggih kula tampi pangestu kula mugi ndayani. Iya. Wayah Mas Antasena padha wilujeng nggih. Slamet, Mbah. Ora kok kowe kok kayae memelas kahananmu ngono ki ngapa, Mbah? Inggih menika namung pun tanggal tua kamangka. Dereng duwe duit nggih balekke sebrakan. Ana bar ning Semarang kok nanjur balekke sebrakan iki karepe kepiye? Inggih kawontenan kula tesih butuh. Mau ngentek nggih rolingane. Encen kowe iki glidhik tuwek-tuwek glidhik kok, Mbah? Mboten napa-napa, mumpung isih tuwek. Wis arepmu. Wisanggeni. Ana dawuhmu apa wae? Gawe kaget sowan. Tanpa titibalan wigati apa? Wis reti kok dadak takon, Kowe mau ora ngrasani aku to, Doan? Pasewakan Ngastina iki mau ora do ngrasani karo Wisanggeni to? Iya apa ora? Iya apa ora apa? Iya pancen ngono. Nanging sak ora-orane aku takon karo kowe. Iya, aku weruh nek kowe basa-basi karo aku. Iya. Cekak aos wae aku mau ngarep nanjihke. Kepiye? Po. Kira-kira sida apa ora? Siwa Ngastina arep maringke negara Ngastina sak wutuhe karo Wisanggeni kepiye? Merga aku karo Kakang Antasena ki mung anak-anak Pandhawa liyane ning antarane aku karo Kakang Antasena ki mung aku sing ora isa basa, ora isa tata krama, ora isa ndodhok. Yen to liya-liyane isa labuh karo wong tuwa, paribasane isa munjung ingkung gajah nanging yen aku karo Kakang Antasena, mergo aku ki pancen satru sing dugal kewarisan. Tangeh lamun kelakoni yen to aku isa basa, isa unggah-ungguh, isa ngabekti karo wong tuwa. Mula ya wae aja duweni panampa sing beda karo penemune Wisanggeni. Bab aku atur nawala karo Siwa Ngastina. Aku njaluk utuh bali negara Ngastina. Iki janjane aku mung arep ngabekti karo wong tuaku ya kuwi para Pandhawa. Iya. Mergo wis tak aturke. Aku ki ora iso basa, ora iso tata krama, aku ora iso ndodhok. Mulane anane praptaku rene iki karo ngantri kadangku ya kuwi Kapten Antasena. Aku arep njaluk bali negara Ngastina sak wutuhe wae. Ah, bener kuwi, Dik. Aku ki kepengin to kapan iso nyenengke wong tuaku. Sak ora-orane aku ya wis iso tuku sapi arepa wujute Royco kae. Wis iso nukoke sapi wong tuaku arepa wujute bubuk. Ora apa-apa di endorse, alhamdulillah. Alah aku entuk dit. Saora-orane aku iso nukokke mobil arepa ming remote control. Aku wis bangga kuwi. Kapan meneh to aku iso mujudke kabagyan ana ngersane atine wong tuaku nek ora seranane Wisanggeni karo aku iso mbalekke negara Ngastina sak wutuhe karo Pandhawa. Mula cekak aos wae rembuke ora usah suwe-suwe mendak ngladrah selak bintang tamune ngenteni. Soanane sowan kurine karo adhiku Wisanggeni, Letnan Kolonel Wisanggeni, iki arep njaluk bali negara Ngastina. Piye? Diwenehke apa ora, Dik? Tak tunggu wangsulane Pak Di Ngastina. Nek diwenehke ya matur nuwun, wong dina ora diwenehke ya sing gedhe pangarupamu.
Aku karo Wisanggeni iki satru sing dugal kewarisan, aku mesti ngamuk ning negara Ngastina, Di. Pandhita kang kinarya wangsit pindha gombang. Pindha gombang ngajabing tawang. Susuh angin ngendi gone yang kalian kangkung paksi mebar ing ana pendhita tuwa methuki karo aku, kowe sapa? Winadalah bocah wangkot ora duwe tata krama. Nek duwe ngono aku wis basa karo kowe. Gandeng aku kuwi satru ndugal kewarisan ora iso basa, ora iso ndodhok ya sing gedhe pangapuramu. Aku kepeksa ora basa karo kowe. Kowe sapa, Bremban? Nek kowe durung tepung karo aku pendhita anyar sing teka ning negara Ngastina. Aku Begawan Manik Maninten. Oh, kowe pendhita anyar? Iya. Begawan Manik Maninten? Iya. Wisanggeni piye, Mbah? Kowe kok arep njaluk bali negara Ngastina, kowe iki ndiwenang apa? Negara Ngastina iki darbeke para Kurawa, pancen bener jaman dhisik. Sawarga Prabu Pandhu Dewanata titip negara Ngastina karo Prabu Dastarastra. Ning pungkasane banjur Kurupati ya anak Prabu Jaka Pitana dipasrahe kelungguhan Pangeran Pati, wekasan Pandhawa kudu golek kamukten dhewe, ora kena ngeyup kamukten ning Praja Ngastina. Ayo kowe manut to. Sing duwe wenang tumrap negara Ngastina kuwi mung Kurawa karo Pandhawa. Kowe bayi wingi sore ora kena melu-melu. Engko sik tak takon. Lah kok dadi kowe iso ngendika kaya ngono ki tak takon saiki. Aku ki anake sapa? Kowe anake Raden Janaka. Janaka kuwi sapa? Panengahe Pandhawa. Engko sik. Aku ki anake Bapa Janaka. Bapa Janaka kuwi Pandhawa, klebune Pandhawa. Aku ki turas Pandhawa. Aku ki ya Pandhawa. Lah kok aku ora entuk ngekahi negara Ngastina? Lah kok kowe ngendika yen to aku ora duwe wenang tumrap negara Ngastina? Kowe nganggep aku wong jagat njaban rangkah Pandhawa lan Kurawa. Saiki tak takon, kowe iki sapa? Kowe iki wong ngendi? Kowe wong ngendi ayo? Wangsulana. Aku pendhita Kleyang Kabur Kanginan Kendang Kebaraten. Aku neneka ning negara Ngastina. Lah, kudune sing pantes disebut wong jaban rangkah ki kowe, udu kok aku. Aku ki trahe Pandhawa. Aku ki anak Pandhawa, aku ki lancur Pandhawa. Lah kok kowe teka muni ngono? Kowe ngentengke karo aku, kowe nyepeleke karo aku. Kowe iki wong neneka ning kene. Kowe iki ning kene mung wong neneka. Sing menang duwe wemenang paring wangsulan karo Wisanggeni kuwi mung Siwa Ngastina. Diwenehke apa ora negara Ngastina? Negara Ngastina diwehke apa ora, diparingke apa ora karo Wisanggeni? Ora kok dapurmu ki ora. Weladalah. Wong tuwa kalah karo bayi wingi sore. Ayo muni kowe Begawan Manik Maninten. Saiki anane ning kene Wisanggeni karo Begawan Manik Maninten. Kapten Antasena. B. Letnan Kolonel Wisanggeni. Iki dicepake perang ampyak awur-awur. Oh iya. Ngrebut negara Ngastina. Ben sisan ora sanggup perang gedhe barang. Awake dhewe wae ngentekke Kurawa 100. Iya, ayo. Nek ora ayo ning endi? Udune kene papane wong neter kadigdayan. Ayo Begawan Maninten. Ayo metu njaba. Kowe kewagang iso ngalahke Wisanggeni. Negara Ngastina ora bali marang panguwasane para Pandhawa. Weladalah bocah kewanen. Ayo metu njaba.
sing sang katriku mulung mangromak ing wadya Karada Kura jagat Dewa Bathara malah dados kriwikan dados grujukan kuyon dadi tangisan kawontenanipun ben sisandene tak gawe ngene anak Prabu merga Wisanggeni kae pancen bocahe wis kewanen negara Ngastina kuwi lelakone kodrate bali ning panguwasane Pandhawa besok lamun to kedadian perang gedhe Bratayuda lah kok bocah ki arep ndhisiki ora kena anak Prabu Jaka Pitana kudu tetep mukti ngeyup ana ing negara Ngastina matur sembah nuwun lajeng kawontenanipun badhe kados pundi wis pasrahno kabeh lelakon marang Begawan Manik Maninten iki mengko sing mungkasi mung aku sing keduga iso ngundurke Wisanggeni karo Antasena ya mung Begawan Manik Maninten yen to ngasi aku kalah karo Antasena karo Wisanggeni yen to baliku ora nyangking sirahe Antasena karo sirahe Wisanggeni aja diceluk Begawan Manik Maninten kowe anak Prabu Duryudana sedaya sami pinanggih rahayu wilujeng inggih kula nuwun sewu anak Prabu kados pundi Bapak Durna mengke riyen ta jenengan srawung kalian Begawan Manik Maninten iki nembe pun pirang taun iki nembe 3 hari kapengker lagi ini makai 3 dina kok wis percaya lho cara-carane wong kenalan kuwi mesti kudu nganggo adaptasi ora kena langsung percaya ngaten niku. Wong sing wis rawuh pirang-pirang taun kuwi kadang kala iso ora dipercaya. Isih angel dipercaya. Isih ragu arep mercayani. Nanging kula nuwun sewu, Begawan Manik Maninten menika wong liyandrayan, menika senes saking keluarga Pandhawa, ugi senes saking trahipun para Sata Kurawa. Mila kula nuwun sewu, ampun sok gampang percaya, ampun sok waton gebyahuyah. Malah kula nek ndaratur kula wau lak ngaten. Negara Ngastina diparingke kalih Wisanggeni ben awake dhewe tetep tentrem. Perkawis jengandika badhe mukti, jengandika sakadang Kurawa miwah sanjaring Nayaka Punggawa negari Ngastina badhe pindah teng pundi wae niku saged dipikir keri. Awit saged menika sampun mangertosi bilih panjenengan menika nalendra ingkang sugih Herbondo Bandu. Sugih kamukten bebasan Brana Picis Bandha donya menika seprapat jagat kagunganipun anak Prabu Duryudana piyambak. Inggih. Tur melih kula nuwun sewu. Menawi mung bab perkara mbedah negara liyane utawa mbabat alas apa ta apa ngono. Niku nuwun sewu barang sepele tumraping para Kurawa. Menawi miturut kula sakniki gandeng pun di ujung tanduk ibarate gesange Kurawa niku sing penting mukti eneng ngendi wae perkarane negara Ngastina diwehke karo Wisanggeni mboten napa-napa sing penting Kurawa golek slamet pun to mang penggalih nggih anak Prabu jagat Dewa Bathara Pamanarya wonten dawuh menawi tumrap kula kedahi pitados mawon kaliyan Begawan Manik Maninten awit menika kula sampun mangertosi kumandhangipun Begawan Manik Maninten menika pendhita ingkang digdaya sekti kalintang jayaning perang turut wasis waskita ing esti sampun sisa menggalihaken bab perkawis Wisanggeni kaliyan Antasena badhe ngrebak
negari Ngastina tartentu ing sakmangke Wisangkri kaliyan Antasena sampun saged dipun nuturaken dening panguwasanipun inggih punika begawan manik-maninten. Inggih mboten napa-napa nggih sampun menawi ngaten. Yayi Prabu, Kakang Prabu karo Kadiparan. Kula nuwun sewu. Menapa mboten parayoganipun Kurawa dipun ketapaken supados sak biyantu awan lekasipun begawan manik-maninten. Boten dados menapa. Jernyatanipun kula menika ingkang minangka jejeripun senopati kok kula mboten dijawel inggih. Kula nggadahi raos ingkang mboten sekeca. Kakang Prabu karo kawula sumanggaken. Inggih. Paman Harya wonten dawuh. Samangkawi dipun ketapaken Madyabala Kurawa. Inggih sendika ngestaken dawuh. Dimas Kartomarma wonten dawuh sinuwun. Budal kang padha sibuk jenenge Sunada Kuntur Ngedaton kanthi kaya wis ana jijiban. Kewajiban apa meneh ning Praja Ngastina ngestaken dawuh kewareng nyuwun pamit madal wasilan. Iki angger mburi dong gayeng ndeloki HP niki mesti nggon grup ana wong turu di fotone. Apal kula. Yakin pun didelok mawon kowe teng grup wis akeh wong do merem dipoto. Biasane saka kalangan sinden iki. Sinden arep ngeblak. Sinden gejlungup. Ngoten niku wajar. Apa ya mergo pancen pekerjaan menika, pekerjaan seni menika pancen resikone ngoten niku. Pun kadi bibarke pasewakane, sinau serem wis 10:30. Mboten napa-napa. Jam 11 kurang seprapat, mboten napa-napa. Mengke kontur kedatone sing rada suwi 10 menit. Men pas jam 11 lekase. Mboten napa-napa. Dimas Kartomarma Budala, nyuwun pamit madal wasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik, kaya Sarana dawuh maneh Dimas Kartomarma. Purna gatining mananggilan. Arsa sang nutu kundur daton saking dampar nyuwun kirabit gambaran gading. Kadhiraken saking Purban jadi manggo ketanggung Joko paloro-loro ingkang samya ngampil upacara keprabon. Kawis saking pantur tindak nyosang Sri Narata lamun katurun saking Mandrawa gumebyar candrané kaidya sang Hyang Surya.